Bunda Nedani sing duwe Septiani malah saya sarang bos Kasminto panitia deh. Waduh, kurang dasar. Bapak tuane Beni ya kadin ketritis rambutnya kesang. Awas. Rika. Ya, sekarang boleh ngerepai. Bapak Widie Keding sarang Bapak Dasmar ngajar lo ngamun. Kedah, Cul. Kedah Imane wong madura tangi pisan mana. Condase. Oh, barang anu bibitan. Bibitan sliper. Bendo. Aja dianggap kian langkap bapane, kian anake, kian bapane. Maju terus. Wong becik pasti katiyeti. Pak Haji Nadi. Mama Nevira, Mama Neseli, sing duwe krupak dhewe aja lok namun sarang bapak tuane Benie Keding, Bapak Widi, Mama Dasmar Keding, Surabaya berupa-rupa. Saput tangan siato di lumpur mau lupa tak bisa lupa lupa sebentar di waktu tidur bapak tuane Beni. Bapak Widi makang bayari imane wong meduluran bos Kasminto minangkane panitia satu jalok lang. Kedor pripun Rama Guru Madya Bala Tunjung malah ngadepi anak putune Kakang Sumar. Ya pripun maya bonco sedan teniku mundur ana sing tugel tangane ya wonten mamane Anggie Keding Mama Kasminto Bunda Nedani anak sing pecah ndase ya wonten ari dasare mamana mene kudu kula sing adepi niku ya mangga diadepi jambine kula lagi tutup biasa mbak kebengi selasa aku ya mekoten jambi aku lah tutup bengi dewek kasane ngenak bau capane bos Kasminto aja lok lamun yen makaten sanggine kula sing merayogane kula sing tumandang ning papan yuda kula kang maju ning papan perang bokatan wis kudune kula waktu ning kene beber ilmu amuk ning karang tumaritus
Ari kabeh raine anak putune Kakang Sumare. Ah ya dicakari yang lawan gune mang sorepan meneng bae. Saking kenang apane? Saking kenang ringi-ringi eta. Saking kenang drengget-drengget eta. Untung mama masih sabar, namun mama wis beli sabar gejok bumi itu kenapa dia jegelap rong juta geseng sudah badannya. Bakal beli dari panjak wayang sing beli katon-katon sudah. Wong nonton keter emang saya enak tabuan muni deve penerus kenong ketuk. Ya pada muni baik wasalnya melang belum dicurang-curang sing nabu langka Kakang Semar punten lamun kula ngamuk ning Karang Tumaritus bong gane sampean beli nurut kula njaluk tulung sampean beli nyumbat tani lodore benjari aja nganti gawe keributan ing Karang Tumaritus berhenti benjari. Gawe cilaka ragane ma ragane sing katempu la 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 bok kedung ketemu ning guri bapak tuane Beni Bapak Widya Keding Bapak Dasmang Bos Kasnin Topanitia Satu Dewe Mamane Anggi Bundane Daniel Nyemana Sayang Seduk ini Raja Murga Raja Tawang Gantung Sepandurat kaget mati neng ratu tunjung malang Dorne sokalima mukae langsung ditekuk mawon Yen ngucap neng batin duh ana bae sing gawe penghalang Mama Haji Nadi Jalok digawe lamun
Pencari, maaf. Sedurung-durunge bukan aku dianggap salah berhenti akan tuminda ke awakmu. Aku sekedar pengen takon. Apa bener kiel singaran pendukuan karang Dumaritis? Jawab Pencari. Mama ne seri medel, mama ne wilayah keding. Aduh, paribasa neretan doangnya gawe, gawe kagok nih isu. Legok, waduh, tuang legok. Tuang legok tani menir. Tutuku langsung ngomong sampean, tutuku langsung meruan sampean sing tukang mampir. Bunda Daniel, bos Kasminto, panitia deh. Siapa ning kono? Tak kuning aku. Aku Raja Tawang Gantung Aspago Prabu Gonda Yitma kelawan Pepati Gonda Pati. Awakmu ison Ratu Tunjung Malang Nyai Gendeng Pramoni Loto Alah Ratu. Mama ne Anggi, Bunda ne Dani, Mama Kasintong. Sing ningguri bos, bos. Bakat jaman gin wong sing dianggep unggul karo wong sejen pasti diundangi bos. Angot bakane tanggapan langgam wong melarat. Bos nabu, ana bos baso, ana bos pangsit, ana bos tahu. Bapak tuan ebeni bapak widi, bapak dasmane kedih. Tapi sebaliknya, bakana bagian daging korban langka wong sugi melarat. Pada pengen dibagi hikam Pramoni mana paran harap gawe keributan ing Karang Dumaritis. Apa bener gin Karang Dumaritis? Bener sing dadi kuwune Kang Kuwo Semar lah kuwun sing tak kolat dening aku. Menyan kuning Jawa gendong gawe wirang ning Ndi menusane kaya ngapa wong sugeran Ku Semar. Aku duwe perlu karo Ku Semar. Tujuanmu arep takoni ning aku, arep tak dalih ning aku. Yen Semar belum bisa jawab, tak kebugi ning aku, tak kembilingi ning aku, tak jotosi ning aku, teket-teketek ning aku. Lah sembarangan aja malingane wong wani. Bagian kaya konon gak bakal Semar ku manjingnya ku panak awan isun senajan dulu ngaku neng isun majikannya. Menyan kuning Jawa gendong aja macem-macem, aja macem-macem. Isun sing arepan ngajar Kakang Semar, isun sing arep ngelingaken Kakang Semar. Belisa Semar urusan aku. Aku remen, aku terus neng Dewi Mayang Arum. Mayang Arum duwe laki Arjuna, Arjuna langka ning panggonan. Sing bisa njelasaken kudu Ku Semar menusane.
ya gawe wirang bapak tuane bini kesuma bapak widie kodi Yomas, si ora disangka-sangka, Yomas, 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 si ora dinyana-nyana, suaya mijang jine, Yomas. Semar tak dali, semar tak takoni. Ningin di anani arju sebab jaret calon kakang ite aku rumah tangga beli bisa tentrem yen Arjuna turun tak pate diri aku esun gak pada tujuannya orang beda yari sebenarnya marep nuntut tanggung jawab be kakang Arjuna iku wong beci pasti katiting kakang Semar urusan isun beli bisa Semar urusan aku menggin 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 sabar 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 jare beribasa lain je lain je aja geger geger kena geger pasar gede mak melu bunu mak melu bunu aja melu melu bunu melu anu tak cukup katang bisa denek katang bisa denek ana bisa ada beni tarik jenggot embe ini dia menu saku bangsa ini ngapa tuan-tuan dudu tuan-tuan ncencek dudu ncencek lekas lekas moyok kiri kiri lalu ini gua yang mau ngomong kiri Bendi jadi poyoki. Lamun kenal mending wong durung kenal wis wani moyoki. Sapa? Begawan Dorna, begawan Sokandima. Maksude maju ning Palangkaraya? Kok mama sing nengane-nengai? Sampean mikir. Sampean mikir. Raja Tawang Gantung arepan nakoni Semar ning ngendi anane Arjuna dengan alasan demen mayangaruh kelakon kawa mayangaruh bebas langka urusan nah sampean bisa nek arepan meryogani Semar Ari dasare nuntut tanggung jawab Jaruna Jaruna Arjuna Jaruna Arjuna Jaruna Angel baka bungi late cawang kunyo Moyoki maning moyoki maning Dian sampean tujuane kaya konon sing penting jaru ketemu ning endi arane dijaluki tanggung jawab jelas langka urusan langka masalah kula durung jelas maksude sampean ku pripun ari maksude mama yen kudu ngomong jelas sampean butuh lanange sampean Butuh waduh.
wedone. Leres niku. Inggih, yen dipikir leres. Memang gula remening Dewi Mayangerum, remening Dewi Sumbadra, garwani Arjuna. Kula gak ngarep-ngarep pengen di aku garwani kakang Arjuna. Sing penting mah kula digilir, kula dikekepi mawon. Aja labas pai popo. Ya bagian sepira ngecer ya bagian sepira wis bondo saya ya tunjung ngari ngomong wong wadon rada ngati ya apa pek cembek untung gak wingi beli sembelih sih ya pek dure lagi cilik nyorane cembek arane. Leres, leres. Dados ecane pripun lamun kerja sama mawon. Kok Semar kula sing dame. Semar kula sing nakune ning endi anane Arjuna? Yen Semar wis bisa ndokaken ning endi anane Arjuna? Arjuna tak paksa ning kula kongkon masrakaken mayang arum kanggo kula. Mbok ket Arjuna beli terima sampeyan aja melu-melu. Kula sing beresi, kula sing ngurusi. Mayang arum tenggo garwani gula pasrah Arjuna kanggo sampeyan itu dia beres kates ari beres kates ku pripun maka beres kates artinya ngomong beres ning pinggir wiwitan kates ari mama pendita ngomongnya dia enak-enak dewek baik sehingga wik mau ngerongok nane melek weteng mas apa sih kan mas tali enak mas lepening kembu kebocakan gak mas ngalong-ngalongi baik ngalok-ngaloki karena ngalok-ngaloki sampe gak ngalong-ngalongi bakalong bakal wong jari ngoliake wakarane along along jari ngoliake wakarane along goblok jen makatan ulat tinggal arkan tun sementara aku lemrat ke Semar Semar bakal tak takpun dengan Diana Arjuna jen Semar berpisan jawab tak kebuk ini guna tekat jari Semar ini guna Semar Semar, aku peka Semar. Ajar terus. Thank you.
Iya bengi apa segini pak, ke temen tamu begini pak. Lamun tamune tamu rezeki kabeh. Ah ya kaya-kaya rombongan ini yang dimakmur. Kin matamune tamu pada ngajak-ngajak ribut kabeh. Kan maning kong glakok-glakok siapa maning sini mbet teka durung kan wis karuan kin wis teka maning siapa segini pak ya hari tok sawang lambine mah batik ikaya seragam mawan wayang seragam mawan apa segini panjak wayang. Nah ya kak, kan gue nambani panjak sih ngarep ngantuk. Saking Mama Haji Nadi, kalian Mama Siling Mebel, Mama Iwira boten kantun sing duwe kerupak, nyusupi weteng. Kunarane kesusuban. Aduh, kayune cilik kenyerak gote beli kira-kira. Dia kali angin. Ya. Kembang-kembang tuli diwadahi trombong. Kula dua laki sering pisan di bebodo. Mola awan bengi duiti pada mendi. Yang dijaya lukin rabi sewote bi mari-mari ati kula curiga sampeyane kenapa biasane eman sekian kaya kemangan tak subuhi marangan ora gelem dipangan. Yen bengi tak tawan sampai yang boro-boro maraku. Yen masih demen bekas rabine kula singana Mama Jinadi deresan bae bar cuma dipertahankan apa tiga larani hati kula curiga sampai jane kenang apa mama seri mebel biasa emang sekian kaya kemangan tak sugui mangan ora gelem dipangan yang bengi tak tawan mamane wira boro-boro marah yang masih demen bekas rabine kula singa ngalah pekatan baik bangar cuma dipertahan aku dua pati gawe nyusupi mati hati kula curiga sampai ane kenang apa bos asalnya biasanya eman sekian kaya kemang-mang tok sugui mangan ora gelem dipangan mamane anggi yen bengi tok tawan sampai yang boro-boro pengen marepi. Arep bertemu ketemu karo wong kaya kene kabeh. Wong loro cangkeme memble kabeh.
Mung beda mata. Sing ning ngarep matane ciut, sing ning nguri matane ambon. Are sing ning ngarep kiyep-kiyep damar kanginan. Bakas sing ning nguri kiyep-kiyep damare wong nyuduh. Nasib kabran temen yang cong dipikir aja maning wong bagus wong blesak ning reang angger moyoki gawe reang ku bengi apa sih pak ya bukan sampeyan lagi gawe reang pertama niku kelalen beli maca doa dingin pak buarapan primen gak apa menusa majak lanin karo bismillah bismillah dingin gak apa untung-untungan wis gedean cong alam iblis sampean bakarapan keringkel-keringkel karo maca bismillah dingin yeh oh tambah isin berkelingan barang apa berkelingan masalah saya los cuman yang bapak panjak cong siapa sih ngarepan turu bareng karo nabi ini maca bismillah dingin mangsa ini enggak ya pokor yang dia anak dunia tinggalnya laras belok ditatap bumi segandu tanah termayu Amitagung Palamarta bilih kula dianggep lancang selaksa detuka sewu bebetu Gurimis sing ora mari-mari gumarala sayane gila Ewa Lele Lelala gawe riwayati ngejaman kang keliwat badan si jidat ditem ningan disenitip diri Bapak tuane beni Bapak lewidi Bapak dasmara kang hormati Mama ajina di mama neseli aja lo
be kenangi depe ora bakal lali be selawase mama kasinto mama dula mama jano dine kudung panitia dere sarang bunda ne danile kedil mama ngangki ya jano pigawe lamu bapak ngaji nadi mama ne sini sampun lali lho padha bisa ngomong dadi kian ki wong bawa rasane sing awit mau diadep pikire ange katone apa punten bagen blesak ya wong tuan rumah sing duwe wilayah kula takon sampean sinten maaf bukan dianggap kula sombong sanes duduk kula bisa panem bendel dengan wong kayak ini ngenalaken bagian kula menggenen bagian kula wujude ala tapi kula petugas kula niki pepatih kula pepatih sing negara simbar kencana bupatine Gusti Ratu Dewi Kencanawati asma kula Patih Pegot Segara sinten jenengan tanglet ning kula nggih bakak kula kuwu Karang Tumaritis asma kula Semar Kudapawana sinten kuwu Karang Tumaritis arane Semar Kudapawana lah sing teko lati maaf bapakku nasmono tua tanggung jarang basane jaluk kapan dituruti Bapak Haji Nadi Mama Seni mangsa urung punten bapakku punten asale kula wong beli weruh langgap padane lah sagede lah mungkin kula bakal cerita hari niku sing ningguri sinten niku Riang Riang sinten ya anaknya bapakku anak pertama ki anak sulung ki sinten sampeyan Raden Panjilaras patak raine Kosi Panjilaras biang sekali-kali pak kader beli buru beli apa kunek kuning reangku ah ini wong tua gereven ini bloli anaknya rada unggul setitik lah jelasaken maksa depipun
Maaf bapakku. Deng deng gedang wewalian, godong pece blak blakan. Kula diperintah ning Gusti Ratu Dewi Kencanawati. Ratu Simbar Kencana kongkon ngolati karang tumaritus nemoni bapakku Semar. Lah sampun kepake tujuane kula kengen tanglet. Tanglet pripun leres napa mboten? Yen bapakku niki gadai keturunan kang namine Raden Mas Cungkring Surya Diningrat. Ning lair najen mungkiri nanging batin selawase Mama Jenadi, Mama Selime banget, Mama Nevira Sibet Grobak, Bos Kasninto, Mama Ne Anggi, Bunda Ne Daniel, Mama Wira, Ngejalok Lamun, Panitia Dewek Aja Lali. Wonten ya mung arane ki Cungkring mawon sanes Raden Mas Cungkring Surya Mangkundara Tolempok sanes Surya Diningrat Raden Mas Cungkring Surya Diningrat langgih niku sanes. Memang kula duwe anak tapi arane Cungkring sanes Raden Mas sanes. Wis lah ngamaning papa ning wis ning Facebook wis lah ngamaning. Pak bakal ning Facebook buk Pak aja bribin nggih Pak aja bribin. Oh, tukang suling, Pak tukang suling. Tukang suling. Bakal ning Facebook mah Pak arane ku Dewa Angin. Biang pa rambute jengkuh. Kaya panglima sandiwara kok. Biang paraine kok sesemono prongo sing dadine ku ngendhlang. Paling kemengkono ning lair najan kiri nangin bati bos kasnintong mama dula mama jano dine kedeng mama ne anggi jalongok. Sampeyan gada putra singaran Raden Mas Cungkring Surya Diningrat. Cungkringe mawon
boten ngangge Raden Mas boten. Langkah Surya panurate boten wonten. Ya sing penting wonten asmane kang member-membere. Lah tujuan kula yen wonten sampeyan leres nggadhep putra kang nami Raden Mas Cungkring Surya Diningrat, kula diprintaning Gusti Ratu kengken dibakta dateng Kraton Simbar Kencana. Maksude kengken ditingali ning Gusti Ratu leres napa mboten yen niki tiyang jalre. Mekaten nggih bapakku. Kula duwe pimpinan Ratu Raja Wadon. Durung duwe pendamping. Masih single. Masih perawan. Malah waktu kian tak delengaken lamunan. Nah, waktu tepakoni lagi demen, lagi remen ning bocah lanang singaran Raden Mas Cungkring Surya Diningrat. Kasemenom tua tanggung Pajinadi mamane seli mamane wirai kedih sing dua rupa bos kasinto bundane Danil mamane anggi layung sore padang esok kaya katon sang wong demen kaya katon Pajinadi mama seli meble keding mama nebirara sing duwe kupak dewi. Bapak tuane benia kedin bapak widi bapak dasmara jelok digaweng lamun ye mane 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 wong meduluran aja tegabai bos kas minto panitia satu jelok Cungkring siwek ditresnani dateng Ratu Simbar Kencana leres. Nah pundi Gusti Raden Mas Cungkring Surya Diningrat, kula pengen ketemu, kula pengen weru kaya ngapa wonge. Semenom tua tanggung beli kumat nang jangkan aja ngaget akan ngepin sampai jumpun latihannya boten wonten. Sreang sing ngatane ngale-ngale. Ah, ngeleri wong tua ku selempenge bae. Mama Jinadi sampun lali. Mama ne selime bela mama ne bira
sing duwe krupak dhewe. Bapak tuane Beni Bapak Widi, Bapak Das marang kang hormati bos kasinto. Bunda Nidani lemamane Anggi, ibu Anggi. Sinten diwarare yang Raden Panji Laras? Oh nggih, kula mboten kemuten. Pripun Mas Panji? Tawa. Tiba selawase rang diundang Mas Panji. Kin mengkenen gini. Mas God. Undang kula Mas God. Ya jare arane pegot segara. Mangsa kula kudu ngundange Mas Pegot Segara kedawanen. Tek singkat bae Mas God koten. Oh nggih, mboten apa-apa lah pripun. Masalahe adik kula. Karena jare sampean mah Raden Cungkring Surya Mangkundara Tolempok tapi apa mbuh ringan senajan langka ning panggonan sanggup kula sing nemokaken sedulur nomor HP ne duwe, nomor WA ne duwe. Yung ngeling-ngeling sedulur ya. Tapi anak tapi nih, yen sampean pengen ketemu karo sedulur kula Raden Cungkring, syaratnya sampean kudu mbela kula dingin. Maksudnya delengen kula lagi diluruk ning musuh. Kah wadya bala gabungan. Pertama tekamene wong Tunjung Malang. Kiyen nembe tekamane mbuh kulane gedurung kenalan. Karo wadya bala sing endi kok rajane Bringas. Rajane karakter ora karo. Gibras mana gibras mene. Mung kaya kono gak dipercaya ning pemuda-pemuda sekubeng umae. Ya sing percaya ku tangga-tanggane bayar. Jadi sing rada do RT ne sejen mambu temen. Arepan diangkat dadi ketua Karang Taruna jare-jare. Ya kun mah sing blena karena ngerasa Cungkring teko lati Cungkring sanggup ketemu syarate yen sampean bisa ngunduraken musuh karang tumaritus. Oh sanggup kula sanggup tanggung jawab kula. Sing penting Raden Mas Cungkring Surya Diningrat bisa tegawa urusane rea. Sampean bantu kula, sebaliknya kula bantu sampean. Matur kesuwun Mas Panji. Mas Panji matur kesuwun. Aduh diundang Mas Panji luntar lemes gedes bae. Tibanggal bengirang diundang kaya kene. Kowe yang seneng. Maju yen sampean bener arepan bela Karang Tumaritus. Mas Panji ningali ning riki musuh Karang Tumaritus kula sing adepi kula tumandang tinggal kandun Mas. Thank you.
sewong dadi pimpinan ora bisa tak lengganane. Didi meneh musuh karang tumaritus isun kang merayogane. Tumandang ke sing bakal merayogane awakmu sapa, sing bakal gawe cidra, sing bakal gawe kaniaya ning keluarga karang tumaritus. Kuduani ngadepi aku pati pegot segara. Maju kang merek tumandang tok seret ning lemat dhuwur awake. Maju terus pantang mundur rela mati rela mati korban jiwa ya pang membela ning kebenaran ning kebajikan. Orang watakku dimati membela ning kebenaran, membela ning kebenaran. Mama Jinadi, mama Neseli, mama Nevirasin dia kerupa. Yes. Aja lok lamun. Kuning jawa gendong yang dipikir gawe wira gawe wira pikiran bos kas ninto mama Anggi bunda nedan dingin aja lok digawe juta tunang gaga sing mundur tatu gigi ngerebut pingin sapa kari melayu patunjang tunjang kacar terus. Selamat dewek-dewekan panjenadi jaluk najan priben dilakon priben badini kepalang disangka-sangka kepalang dituduh-tuduh wong becik pasti ketitik wong ngalah pasti ketarang pasti ketarang nyandangan asing kayang apa bos kasinto jalok lakempun labucu norea disangka